Ingkang nomor 3 Tumbak Karawelang. Mila lajeng ewet papan perkewet. Ing atase mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan nalar. Mila bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula truk. Kowe matura karo Gustimu ing Ngamarta. Aku ora wani ngampil siji-sijine srana Gustimu derekno menyang Pradisan. Surasane niku dimen pas angel nurukke suarane bapak ki. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula nggone padha mangun praja, mangun wewengkon menika sinuwun pun monggo dipun penggalih. Monggo kapenggalih, monggo. Ya Petru, nanging utamaning jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang. Menika kok prayogi sanget sinuwun. Menika prayogi. Wonten samukawis menapa menika prayogi tetarosan kaliyan ingkang kadang. Werkudara, ana perkara iki kadiparan pamrayogamu. Wah. Ora usah kesuwen. Ayo saiki mangkat menyang Karang Kadempel. Biyantu marang Semar nggone mbudidaya murih becing wewengkoning Pradisan. Yen perlu pira ragate Werkudara saguh nampa tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yayi, Dimas Arjuna kepiye? Senadyan Arjuna ugi mekaten kuwu Prabu. Menawi wonten kekirangipun Janaka sagah bantu murih rancaking anggenipun Kakang Semar badhe mbangun. Senadyan pun kembar ugi mekaten. Menawi perlu kesatriyan sawut jajar miwah bumi retau dipun gadhekake kangge kabetanipun Kyai Semar. Waduh, kowe nganggo gadhek-gadhek barang. Ya muga-muga tenanan. Ora mung mandheg rasan tok. Sebab sok akeh priyayi gedhe-gedhe nek janji mung mandheg rasan tok. Sok do mila aku nek dadi sok dalan kene tak aspal. Barang dadi lali. Janji tinggal janji. Neng muga-muga iki tenan, muga-muga kabeh janji terrealisasikan. Lah nek kelakon do mbantu kabeh, aku sing dadi bendahara. Petruk ndleming ngopo? Mboten kok. Mboten. Mangirumin Yai. Megat kelima sawetawis sareng Yai sami aji nampi aturipun Petruk kok lajeng aturipun ingkang raka mboten kapenggalih. Nuwun sewu sinuwun. Semunipun sinuwun Dwarawati kok mboten rena ing penggalih kawruh ana Petruk. Kawruh ana menapa? Ora. Aku tak meneng sik. Lho, lah kok semunipun mboten rena ing penggalih Petruk kula wonten dawuh Koko Prabu kok bakal ngersake mundhut ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Oh, lah ngaten. Lajeng badhe kagem napa niku? Negara Dwarawati lagi ketaman pagebluk. Bisane mulya rengkaning praja lamun ditumbali Jamus Kalimasada. Oh, ngaten nggih. Dadi cethane Dwarawati sagedipun mulya rengkaning praja menawi dipun tumbali pustaka Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada. Ngaten. Mengkono Petruk. Oh, lah nggih. Monggo mangsa bara anggenipun badhe menggalih. Neng nuwun sewu lho, nuwun sewu niki. Dwarawati menika ingkang jumeneng nata Sang Marting Jagat sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo menika nadyan titah swantah nanging titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Monggo Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang ngayomi jagat. Lah yen negara Dwarawati sing ratune titisaning Wisnu wae negarané kok iso ketaman pagebluk, mendah negara liyane kaya ngapa rusake. Monggo negari sanes-sanesipun ketingalipun malah ayem mawon kados Ngamarta, Pancala, Panggombakan, Wirata, Mandaraka, Lesanpura, Kumbina ketingalipun nggih ayem-ayem mawon mboten wonten napa-napa niku. Lah kok jebul Dwarawati ingkang ketaman pagebluk ning ngatos-atos lho sinipun, ngatos-atos. Engko gek-gek niki Kresna palsu. Bahaya. Jalaran jaman sakniki barang mitasi niku kathah lho. Kathah sanget niku. Iya Petruk, sakniki wong nyewake sandangan wayang wae akeh.
Ning kok iso ireng ya iki ya. Kok iso cemani ya nek menyewa sandangan. Ning tetep ngatos-atos lho niki. Mila jumbo kalian atur kula ing ngajeng sampun ngantos wonten tembung undhak ing wawarta sudaning titipan mbok menawi nggih wonten mriki niki jumbuing tembung menika. Pramila yen kula wonten mriki niki jumbuing apa jenenge? Yen kula prayogi negari Ndwarawati dipun uningani, dipun taliti langkung rumiyin yen cetha-cetha Ndwarawati nandhang pageblug. Monggo nanging menapa mboten langkung prayogi kangge menggalihake kawulane dhisik. Yen wis cukup lagi mikirke wong kono-kono, lah wong sing kene wae mbutuhake kok malah arep dienggo bantu wong kono-kono. Pripun niku? Tur malih sinuwun menawi wonten karang kadempel pustaka Jamus Kalimasada niku mboten badhe pisah kalian paduka. Nanging menawi Jamus Kalimasada Sios katur dibeta wonten Ndwarawati badhe kangge tumbal. Dinggo tumbal niku biasane api-apike lho niki nggih. Api-apike niku nggih mung dipendhem dinggo adal. Iki kepeksa ingsun ingkang paring wangsulan. Oh nggih, ning nuwun sewu kok semunipun sinuwun Ndwarawati mboten rena ing penggalih kersane Petruk. Kowe ngerti Tom? Yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput lho. Luput pripun? Lupute bapak nggon ngendi ora? Ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu iki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wonanging para Jawata, ngerti? Oh lah kose ngejak geseh nek ngene iki. Ngene iki carane ngejak geseh. Nuwun sewu. Jare sampeyan ki titise Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Ning lah kok wah dolanmu kurang adok. Monggo Sang Hyang Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang nentremake jagat. Ning lah kok dadi ora pratitis nuwun sewu sinuwun. Nuwun sewu. Semar arep bangun kayangan ki ora kok arep bangun kayangan ing para dewa niku mboten. Kahanan koyo ngene kok malah arep nyambat bangun ki Semar ki tuku udut wae ora kuat kok arep nyambat. Wah, arep ndarani arep bangun kayangan koyo ngene dewa-dewa. Semar arep bangun niku sing dibangun dudu kayangan. Dudu kayangan sing panjenengan karepe niku dudu sanes. Ning sing dibangun niku kayangane para menungsa. Tegese ajeng dandan-dandan budayaning watak nista, dandan-dandan pakartining menungsa sing do nungsang palang lumbuk buntus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Mikir Mas, mikir. Lha kok kowe dadi malah wani nuding-nuding karo Semar, karo Kresna, kok malah wani sakecap padha sakecap. Ingsun iki ratu lho Petruk. Lah nggih kula niku ngertos jenengan niku ratu. Ning apa nek ratu, apa nek Titis Wisnu ki ora kena kleru. Eling nggih dan eling. Sampeyan niku arep Titis Wisnu ning isih kesandangan kulit daging ora bakal iso wal saka ina lali salah apes. Terus apa dupeh nek dadi ratu niku terus banjur sawenang-wenang. Njur midak wong cilik kaya kula ngoten iki. Dadi ratu mbiyen nek ora tak coblos ya ora bakal dadi jenengan niku. Bareng dadi kok terus semangkean. Wah, iki Kresna iki senengane kok. Wah, malah saya ndodro kowe Petruk. Anggepmu apa? Anggepmu apa? Wong sen Semar arep bangun kayangan luweh-luweh kok malah arep nyilih pustaka Ngamarta aku rasa rujuk. Mergo Semar tak anggap luput. Lah rak iya to. Sampeyan niku duwe panguwasa ning panguwasa niku ampun dinggih nguasani, Mas. Ning panguwasa niku dinggih ngayomi kawulane tur ora waton ngluputke. Nek ngonten niku jenenge ngluputke sing ora sepihak. Ngluputke ning mung sepihak. Ora ditaliti dhisik gegayuhane Semar kepiye sampean kesurupan apa to jane iki? Wah, wis kesurupan. Wah, jane iki
ngerti gegaweane Semar ki apik kok malah ora gelem bantu. Wose aku tetep bakal nrenggalani sing dadi karepmu, Truk. Aku ora lilo yen Semar arep ngambil pustaka Jamus Kalimasada tumbak Krowelang apa dene Payung Tunggul Naga. Mula ayo saiki kowe bali apa, Truk? Bali ning Karang Kadempel. Oh lah kose nek iki tetep salin bubukan nek iki. Apa nek sampean ratu ki njur Petruk wedi ngono? Petruk ki ora wedi karo sapa wae. Aku ki main gatel ora arep penrenteng. Petruk ki ora wedi karo sapa wae. Lah mbok dewa to, lah mbok ratu to. Nek luput ya kudu tak waneni. Oh lah. Cethane kowe nantang karo Nata Ndarawati, kowe wani karo aku Petruk, mboten nantang, mboten wani. Ning sing kula waneni niku pakarti sampean niku mergo aneh. Aneh iku piye aneh Kresna saiki kok dadi nasar, malah saya nyecamah. Wani sakecap padha sakecap. Wis Petruk, ora prayoga. Dia diniya ana ing setinggil. Mergo kene dudu papane wong padu, kersane pripun? Ayo metu njaba lho, metu njaba pripun maneman? Wah, arep metu njaba. Kuwi jane moko wis kenceng lho iki. Nang dadi kendhu mergo waduh lah omonganku ki nek ora kena direm karang bar tabrakan terus sarapku saru ki malah nyambung meneh. Ayo wis ora iso ngrem sing saru-saru aku. Kersane pripun? Metu njaba. Ayo Petruk metu njaba wis rasa kesuwen. Ayo metu njaba Setyaki Arjuna melu aku Setyaki Arjuna. Lo tega. Werkudara piye? Kok sajake Koko Prabu malah duka? Wis ben. Wah. Sing arep regejekan wis ben wae. Sing Bagwayu awake dhewe saiki nyuwun ana ngresani dewa nyuwun pitutur lan pepadang bab lelakon iki. Prayoga Yayi. Kembar pun Kakang Sumedya kundur angedhaton lan bakal manjing sanggar palanggatan bodolna sangyan ingkang amblabak aning paseban inggih ngestakaken dawuh.
warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Ya matur sembah nuwun men do lungguh sik. Ya, Pak. Wis leren dhisik sawetara, to Nduk, anakku limbuk. Iya mak iki awake dhewe iki sowan ana ngendi iki? Awake dhewe lan sak rombongan sak kanca-kanca warga laras komplit sowan ana ing pabrik gula Kebon Agung, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Oh, pabrik gula Kebon Agung Malang, Jawa Timur. Ado-ado awake dhewe sak kanca warga laras jangkep pengrawit lan warang gono sowan saka Ngayogyakarta. Ya, heeh, Nduk, mula kang saka kuwi sadurunge maturake akeh, ayo ngucapake asta syukur rasa syukur lan panuwun ana ngersane Zat kang muruhing Zat. Awit saka palimarmane uga sih welas kang awujud nikmat sehat temahan kalenggahan iki bisa nyawijana ing papan kene ya ana ing pabrik gula Kebon Agung Kabupaten Malang. Saperlu ngadani adicara syukuran giling tebu kang sepisanan ana ing taun 2026 iki. Ya mak, syukur alhamdulillah awake dhewe bisa kasembadan sowan niskala tanpa manggih alangan. Uga aja lali ya, Nduk. Atur sungkem pangabekti dumateng para sesepuh pinisepuh, para bapak ibu jajaran pimpinan pabrik lan sedaya stafipun. Gunging panuwun katuraken dumateng sedaya panitia ingkang sampun berjuang kagem acara punika satemah saged lumaku kanthi rancak boten manggih rubeda setunggal menapa. Ya mak, iki rame tenan ya nganti kaya pasar malam. Ya jelas, Nduk. Jelas rame. Awit iki dudu sembarang acara. Iki pembukaan giling tebu ing taun 2026 tegese pertanda rejeki bakal lumintu-mili kaya dene ilining banyu kang tanpa kendhat. Oh, ya kaya ngono mak. Kaya ngono, Nduk. Tebu kang ditandur para petani sing rina pantaraning wengi tansah mbudidaya murih becik oleh anggone panen ing pengajap besuke bisa dadi gula sing bakal nggawa berkah lan piguna tumraping masyarakat ing Malang kene munggah ing Jawa Timur nganti warata saindenging Nuswantara. Syukur-syukur bisa diekspor nganti mancanegara. Ya mak, amin. Mula kang saka kuwi, Nduk, ayo bebarengan padha nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Mahanasa lan dumateng para pamirsa kadang sutresna minggahipun sedaya masyarakat mugi
keparenga paring panjurung pangestu supados lampahipun giling sadanguning warsa 2026 punika lumampah widodon niring sambikala. Amin. Amin, Mak. Muga-muga gula sing diproduksi pabrik Kebon Agung kene bisa dadi berkah. Amin. Ora mung kanggo sing gawe nanging uga kanggo sing nganggo utawa para konsumene. Heeh, amin amin lan sing paling penting ayo memuji muga pabrik gula Kebon Agung selalu jaya makmur lan dadi kebanggaan kutha Malang. Amin Allahumma. Lah niki mau kono titipan pesen weling saka panitia giling tebu. Piye, Nduk? Yen ana wiyaga oleh kanugrahan pangkat ing pabrik kene. Oh, elok. Kayak pangkat apa kuwi? Arep diangkat dadi juru tebang. Juru tebang? Iya, arep diangkat dadi juru tebang alias tukang nebangi tebu, Mak. Ngawur wae senengane kok. Lah sing rada kuat kuwi kok ngono kuwi. Wong wis do duwe membership loro boyok karo asam lambung kok arep do nebangi tebu. Ayo do menggeh-menggeh kabeh. Iya. Ngono ya tangeh lamun gelem cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan. Iya. Ngawur wae kuwi senengane kok. Iya, Mak. Terus iki barang yo nganggo sambutan. Sambutan Iki aku dikirimi daftar sambutan ingkang sampun rawuh. oh, iki tak wacane ya. Iki daftar sambutan acara pagelaran wayang kulit. Nggih. Wonten Bapak Komisaris Utama PT Kebon Agung, nggih menika Bapak Doni Primanto Juwono. Matur sembah nuwun Bapak Komisaris PT Kebon Agung, Bapak Dwi Pranoto, lajeng enten Bapak Pimpinan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Malang, Bapak Indro Kuspriyadi. Lajeng wonten Bapak Direktur Utama PT Kebon Agung, Bapak Didit Taurisianto. Iya. Terus Enten Bapak Tunggu sik iki kok HP ku ngelek ya. Direktur Produksi PT Kebon Agung, Bapak Prasetyo Budi Santoso. Lajeng enten Bapak Direktur Keuangan PT Kebon Agung, Bapak Teddy Pringadi. Lajeng enten Bapak Bupati Malang atau yang mewakili, Bapak Kapolres Malang atau yang mewakili, Bapak Dandim 0818 atau Malang atau yang mewakili. iya. Banjur Bapak Pemimpin PG Kebon Agung Malang, Bapak Ivo Pergianto. Lajeng wonten Bapak Pemimpin PG Trangkil Pati, Bapak Himawan Ratmanto. Lajeng enten Bapak Advisor PT Kebon Agung, Bapak Krisman L Tobing. oh ngono, Mak. Iki kang kepareng rawuh matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak ingkang sampun ya istilahnya paring kesempatan kanggo awak dhewe iki latihan ana kene. Iya. Ngono ya awak dhewe iki isih tahap pembelajaran tur ya nek mestinipun kathah kirangipun, kathah kurange, akeh kurange awak dhewe nggone awak dhewe gelar wayang kulit, gelar hiburan ana kene iki. Iya, Mak. Nyuwun pangapunten ingkang sak kathahipun, nyuwun pangapunten menawi kathah kirangipun, menawi kathah kurangipun. Nggih niku wau jer kula niku nggih teng mriki wau nggih tasih tahap pembelajaran. Iya, ngono, Mak. Kose aku tak maca WhatsApp meneh iki. Iya. Soale sing ngirime aku ki akeh banget iki. Iki wis tak waca. Terus wah iki, heeh. Pokoke terus
niku wau sampun kula aturaken sedaya ingkang dados apa jenenge inti dari inti-intinya. Iya wis diaturke. Heeh. Saiki mung kari apane, Nduk? Mung kari ampase. Ampas apa? Ora mung kari seneng-senenge saiki seneng-seneng paring panglipur. Gek lagu-lagu gek aku tak melu joget. Ngono kuwi seneng banget aku nek kon joget-joget iki. Kon lagu-lagu ki iki mengko limbuan tekan jam 4:30. Ora masalah. Iya. Ora, Mak. Niki mengko lewayangan jam limbuan iki mengke dugi jam 12. Pokoke mangke gampil lah. Beres pokoke. Iya. Sik pokoke nonton beres asik sing mumet kene. Apa-apa. Kene karo mburine do mumet kabeh. Sing mburine mumet sing ngarep iso jeblok ndase soane. Waduh jan iki kukur sirah. Iki mau ya kok aku ki apa jenenge dijak mlebu mobil ki diterke ning mau ki apa ya loji apa mau ya. Iya. Ngopo makne kon? Aku ki nek kono malah gembrobyos, Nduk. Lah gembrobyos kok pilih. Lah aku ki kepiye ya nek kono ki wah aku mlebu ki waduh kok kaya ngene wah apike. Biuh wis ana kursi apa jenenge kok kursi. Ana meja bunder kae terus kursine ngubengi ngono kae terus dikon lungguh nek kono aku ya wis tekluk lungguh. Ngarepe iki wis ana piring, garpu, sendok, ana apa jenenge gelase sing gelas cantik ngono kae lho. Iya. Terus ana banyu. Waduh wis disuguhi kae terus bar kuwi dikon maem. Lah aku kan nek ngerti dhewe. Nah aku ki wong apa sedayu to sedayu ning plosok. Dadi umpama nyiduk ngono ya ora mikir. Waduh aku to padung nyiduk cedhuk ngono kuwi tak peluk. Terus aku terus ngematke sekeliling ngono. Waduh ning kene do berwibawa ngono. Wah iki lha aku ngotong-ngotong sego ya isin aku ya. Waduh lah. Gak aku kamangka ning kono ki mung karo Mbak Lintang gek karo adike karo Mas Mirza. Lah gak aku kan aku kaya ngene, kamu Mbak Lintang ki ya wibawane ki anggun. Heeh to. Cantik anggun, puling nyiduk ya sithik-sithik terus tekon Mas nek lada hitam ki manis apa ora Mas? Ya aku ora ngerti, aku ora masak. Aku ya muni ngono kuwi. Terus mulai nyiduk kadung rada akeh sithik cedhuk ngono kuwi. Ora apa-apa tak ciduke sing akeh aku. Lah kok le maem ki ya nek lumrahe ning nggon apik kaya ngene nggon sing mewah-mewah ki ya sing kiwa garpu sing tengen sendok ditancepki ngono kae disit-sit terus dimplok. Lep sithik mboko sithik. Aku ya kulinane iki nganggo tangan ngene kok to. Nah, dinae sendok ora njupuk garpu. Lah terus tekan sut, lep. Sut, lep ngono kuwi terus lengonya karo ndungkluk men ra ketok akeh. Iya kowe iki yo ngerti panggonan sing kaya ngono kok ya ora mikir to Mak. Lah aku ki jenenge wong ngelih. Disuguhi lah kok ana sego goreng, ana kambing lada hitam. Wah. Banjur terus ana wah akeh banget mau terus disuguhi apa jenenge? Lah kok lagi lungguh terus ana ngapunten niki Mas anu sop apa mau? Sop kaki kambing. Wah. Sop kaki kambing iki. Waduh lah ngono aku ki sop kaki kirik kuwi ora arang lho ya. Kok ning kene disuguhi sop kaki kambing iki ora jan India tenan uripku ki mau. Ora apa-apa lumayan kena dienggo indah-indah nganu cerita-cerita nggo anak putu sesuk. Iya. Saiki kek kari seneng-senenge le cerita wis lenggableh mangko meneh. Isih ana goro-goro mengko tak anggone ngomong dhewe. Anggone ngedian mengko ora masalah aku. Iya. Saiki bintang tamune
Sing mau iki ben iso luwih crita nggon ning jero-jero mongke aku tak ngedeki Mbak Lintang kae resik. Dinggo apa jenenge ben le crita le ku crita ning nggon loji mok iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki. Nggih, monggo Mbak Lintang anu jumeneng. Kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kok piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek, Nah, sudah. nggih, sudah. Sugeng Sugeng dalu, dalu. Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, Alhamdulillah, Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Wih, Gimana Mas Gading? Seru ya hari wah ini? seru nggih, Seru seru. sekali saged sowan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Wah, Kameramennya kathah sangat banyak penonton sekali. Nggih, Masya kamera. Wah, Allah, welok. luar biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh Mas, wow. Wah, Halo. matur sembah nuwun Gimana sedanten. Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh, Nggih. Mas. Luar biasa. Terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas pas kita makan di Nggih. meja makan tadi. Nggih. Ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh nggih, Nggih, nggih. jadi ini bahasanya campuran aja ya, Campur-campur Mas mawon Gading? mboten napa-napa. Ya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, waduh bosoku kok dadi ngomong itu. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura napa? Ya aura wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah Tadi. isin ya apa aku ki biasane Lek iki. mam dingkluk-dingkluk ngono jan. Ngene to biasane kan ngene aku. Piye? Muluk-muluk biasane kan muluk. Malah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih. Ada permintaan request napa mboten? Oh enten iki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah iki saka admin ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan nggih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wah. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin, amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, sampun transfer nggih Rp500.000. Oh, oke. Saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Bu Nggih, Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Nggih. Terima kasih Bu Retno. Nggih. Semoga lancar dan sehat selalu. Ya Amin. didoakan juga Mas. Nggih. Buat PG Kebon Agung. Nggih.
Didoakan Mas Nggih, Gading. niki. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke. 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 Kemanapun Mas Gading Mayang. Heeh. Aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Aduh. Mas. Apa? Oncene lho. Maces ya kan. Maces. Ke. Maknya sekaya oleh ku adus mau. Piye? Lah udah ngomong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Di lintang. Lah oleh ku adus ki yo. Iya. Lah Iya, ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. Mau inggati. Heeh. Lah. Ya ben ora kademen tok ngene. Kuwi kira-kira rego kene yo tak bablaske memburi Berarti ngene. ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Nah, barena genti aku sing mlebu jeding. Heeh. Ke Mas. Ke itu tadi. Ke. Bon. Bon. Apa? Bon. Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya. Bon itu utang tuh. Bon ini utang ya. Utang. Bondo Mas. Bon. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Alhamdulillah. Pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Nggih, Sehat walafiat dan alhamdulillah. tentunya semangat Mas Gading. Nggih. Kula selalu Gung. semangat. Gung apa Mas? Gung. Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, Nggih. PG Kebon Agung dan jaya selalu. Nggih, amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi Nyanyi. nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, Nyawiji nyawiji riyen. dulu. Derek nyawiji riyen Nggih, dipun derek apa-apa. mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng Jase, kula dulu anu, napa mau nyawiji nyawiji riyen dulu? mawon. Oh, Nggih, nggih, nyawiji monggo nyawiji riyen. dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh Mbak, ojo mbok lakne ngono. Oh, jenengan dukane loh Pak. Nggih, monggo. Nggih, niku Muga wau. nyawiji sudah Mas. Nggih, sampun puh dan romone buanter ora jamak. Lah ya toh Mas, gak Nggih, apa-apa. sepun mboten napa-napa nggih. Ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah Mas? Sakmenika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Ngagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa.
Sugeng Dalu nggih. luar Selamat biasa. malam, selamat malam. Ya, Nggih. luar biasa. Mak Cange, Pak Yulimbo. Nggih. Nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu. Ngalam, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang. Diwalik tadi Oh. ngalam. Nggih, nggih, nggih. Oh, Pripun? malam. Yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ngalam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. ngalam. Itu nggih bener ya. Ngapunten niki warga kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek Ya, betul. ngerti aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ngipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ngipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Talek ya kuwi sinau. Negara Tawa Cara Toto, negara Tawa Toto. Aku wis ora nyandak. Negara mawa Mumet, cara. Mas. Negara mawa cara apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa tata, Mawa- negara mawa cara. Itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, Apa? terus ditampilno opo sing iso ditampilno saka adat budaya sekitar. Sekitar, Kok rasa masyarakat, kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye? Kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Oh, centil gawe o kabeh ngono ya Basa bosane. Jawa, basa Jawa. Ya, pokoke nderek Mang Ayu Bagio, Nggih. nderek Dedongo, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, mboten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon karyawan yang nanti akan buka giling Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, bahasa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng, sak Amin. kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya Ya. didoakan juga panjang usia, Amin. sehat, Amin. bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Luas. Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya, Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, Nggih. saya juga menyampaikan ada salam-salam Nggih. dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya alhamdulillah. juga kirim 5 juta rupiah Wah, untuk sinden-sinden sangu luar mulih. biasa. Wes ora mumet le nguyu. Orang mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. Aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti Wah. minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya sama yang Iya, pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemu teges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula, Gula. yang dipanaskan Heeh. terus jadi kelet. Jadi apa jenang kelet? ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegesnya ojo nganti lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur, Oh, aja nganti lali. Semuanya staff-staff. Betul. Mas Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti Kita- bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya, Mbak J. ya. Kawe ya oke. Ini Wes di ngantuk mbaknya, Mbak, delok to, Mbak. apa kok ngantuk? Cakep. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadi niki Ati, request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak Dari niki siapa? Amit Men Roto. Tadi bawonya apa tadi, Dek? Gegarane. Gegarane. Gegarane, Iya.
dari Jalek Metro. Betul ya? Pak Teguh. Iya. Pak Teguh, oke. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta cacing, caping gunung dan parian. Oke. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir, iya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Yang- kan? Aku ya, punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Iya, ini lintang tadi. lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, malu ora men- punya kopel ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Dokter. Oh ya, amin. Barang ngaten niku lho, Dik Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged kados Mbak Amin. Elisa. Amin. Jangan doakan ya. Ya, Oke, kalian kan jalannya sakit. masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana ora kaya aku ki pasca gempa kok Ya dirampungke no, lek S1 no. Oke, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. semester 2. Masih jauh lah. Masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas kecil 2 SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di balik. Oke, ini Nggih. anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu gegarane. Sama Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya jatuh. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Apa? bawa ya. Amung. Bantuin bawa ya Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kayak Ah, Rono. piye toh? Sabar kalau belum dipandang Oh, jangan nggak boleh mendekat. ya? Iya, Oke. di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ya coba Mas Gading ya. Nggih. Among ati pawi tane. Lah, wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Diketimpin satu. Kono melengos aku. Ngene ya. Ya malu-malu ya. Oke. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iya, ayo Mas Gading. Nggih. Ayo Mas. Yen angel langkung. Coba bareng. Waduh, ya. lagi Iso bareng. ora. Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Ojo kleru neh lho Mas. Ora. Kok yo medeni. Oh, Lah, serius loh. fokus serius. Fokus, coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Lah aku sing samping aku loh. Lah. Ayo toh. Ya, ayo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to.
suka pelan-pelan kamu ya. Ya, ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan kena ati numbas arata. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki pawukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, sarang gula. Jenang Nanti gula. yang putaran kedua dikorkan karena Kur. ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia Cih. yang ada di Jakarta. Teman-teman, yuk melintang monggo. Kita panggil ini ya, 2 sinden warga laras buat ngasih bagian bait terakhir ya. Oke. Ateng dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini. Berdiri biar kelihatan, biar di shoot gitu ya dari belakang. Oke. 2A baterai ini. Ayo, Ante Agnes. Yes, terima kasih. Sudah diaturkan. Matur sembah. Komplit. Ang tamu yo sinden warga laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak Oke. apa-apa mungkin. Sameneika gantos bintang tamu sing bagian jeder-jedere iki engko. Gayeng-gayenge iki engko ngene iki. Langsung saja kepada waduh. Monggo Cak Komet. Cak Yono katuran minggah panggung.